Apa nih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih Andi Nur Prabowo. Andi Nur Prabowo. Iki disuruh Andi Nur Prabowo kon nyemprot kuwi lho. Galengan iki kon nyemproti. Ngono. Karo Brambang iki san. Kok kan Brambang piye to? Iya to. Jero Brambangane. Iya. Tapi ngomong ngene. Belas kabeh belah. Engko nyonyor aku ki wedi. Aku wedinan. Lah ya apa sih? Wedine nek kena iki, kena Brambang malah. Nek kena Brambang ora apa-apa. Jotas wong akeh ngawur ngeri. Ora. Ngeri diomongi. Aman jare. Karepmu aman, karepmu wis pokoke Andi Nur Prabowo pokoke. Engko enek. Ndang apa sih? Mubung isor. Pokoke enek kleru-klerune pokoke Andi. Lho. Kok klerune Andi? Yo iya ta. Ngono iya ngono. Andi apa Sapro? Andi kan Sapro. Piye to? Kok Sapro kene? Yo iya. Aja kebak-kebak to ben gak utah. Nah, tiga iki. Iki namanya obatnya apa? Buh, Diwaca. Sangkler. Diwaca. Royal Cargo. Agil. Lah iya coka Trago iki lho. Agil. Kudu kuwi. Nah, namanya agil. Agil adalah herbisida purna sistemik. Pusma prestemik. Purna tanam udah pun. Rumah tanam. Nah, berarti nek purna tanam itu apa? Mbuh, karo. Purna itu habis. Habis tanam. Jadi buat bawang merah itu aman. Bawang merah aman. Berarti di melosona bawang merah gak apa? Aman. Penting banter ya. Tenan ora iku. Tenang. Ngene meloso kaya adik dhewe ben. Ngono. Penting gak seperti pari. Ya gak sapari ae, gasa. Ya piye nganu ki apa to? Suket to? Suket to. Kok karo galang-galang pinggir-pinggiran ngono iki lho, sing suket kuwi disemprot ya. Ya ndang, dikai. Piro? 3 apa 4 tutup? Delok sik. Dua, 3, 4, wes. Dudek. Dudek ya. Dudek, bro. Ah, sik. Ini bombi mati. Oke bro, pemain panen ke bangkus melok gitu. Ndi. Kae to. Yo ndi wis jalan. Piye to? Iya, jalan to. Ndi tak lebokne kene. Apa wis iso wae lebokne teng-teng. Nah, ini. Apa nih? Ini nih. Yo iya, mosok arep uyuhmu. Kowe kuat ora to nyangkluk teng? Jajal ya. Jare memang arep buka saprol. Iya to. Wah, ngipi gelut karo sapa mbuh. Mosok ngipi gelut. Jajal gelut karo aku ya. Ngipi. Aku mau beng ya jasi itu teko kabel. Kabel apa cacesan, gulung ya. Nah, kowe paling ngimpi ngantemi aku, paling kowe pegel karo aku. Wah, aku ki kok guwinyir nyapa ya. Ginyer piye? Ginyer jujuk teko pojokane. Oh, turumu ginyer. Emangnya ya ngurus no. Iki kok ginyer ku. Atimu pegel. Ginyer pol. Mosok ginyer po. Wis ah. Ya dikebaki to, Geng. Ngomong lah, bagi barang. Iki termasuk ki anu, nyemprot banyu ya. Nyemprot banyu ya. Wis ah.
Ya karingsing. Ya sik oh. Karingsing ya. Sing iki. Iki wong e. Akan tutup. Masuk macan tutul. Iya tahu dia. Jadi ambil wedhus tak. Lembele wedhus kok, Mang. Ora. Nah, wes ndang, munggah. Munggah piye kayak munggah? Ya, Iya. Heeh. wes mulai ya. Tapi arep mulai dah. Ya sik ki lho. Iki arep Kuwi kok ae sik. wedhus kadung tak isi. Ora apa-apa aku duduk nek iso. Udah ngasih lho. Lanjut ke, Bro. Aku bareng kancane. Oh, lanjut nih, Bro. Diizinkan ya? Diizinkan? Diizinkan ya, Sik. Bro. Mandor. Sik, oke nanti. Sore-sore nek gak golek rokok goblok. Ini sore-sore iki golek rokok malah dadak lho. Nah, iki mangan sik to, Bro, Bro. Roh dhewe to. Pokoke lu pedu kok. Oh. Karena wong iki golek komeng karo panen. Golek komeng panen. Bisa mangan karo komeng rono. Iki mangan, Bro. Iya. Mangan. Seperti biasa. Mujiono. Mujiono. Noleh to. Muji kok mambu. Dia bunyi dia omong komeng loh. Dia omong komeng. Rono mangan. Oke. Lah enggak mosok mangan gangi wangi ya. Banter. Hah? Ya, mau mangan ngewangi ora? Iku mangan tok. Eh? SB lu teran. Tak delep iki wangi tak delep. Sak delot. Piye to kok ngewangi sak delot. Ya apa nang anu iki? Nang ngene. Apik yo. Hah? Apik. Nah, ini kan kita wong e. Padahal itu. Wis gelem oh. Alon-alon oh. Ya lewat kene yo. Nah, lewat kene bos. SB yo makan sik yo. Apa SB? Eh? Oh, bedok ngono iki. Tapi kok iki lahan tapi iki tuku belum? Wis Wis itu belum. Eh. Yo. 17. Iya. 17. Suara. Aduh. Yo wis lanjut sih, Bro. Engko Alah yo dalem lembot. Kuwi kok iso. Yo apa kok iso jelas gelem. Kok apa tak kok. nyempot carry to, sik to. Masa sarapan yo jelas gelem. Jare arep ngomong arep disemprot parimu ya, Bang. Eh, Arep disemprot parimu nganggo agil. masa arep disemprot. Apa iso gendong tangki apa sedeng cangklukane? Ngecet ji. Cangklukane apa sedeng? Ngecet, Ji. Karo darat gawe dhewe. Rumput Jepang ditambahi. Ya lho, tambahi rumput Jepang lho. Lho abi lho. Bestiku, hei. Peluk to, peluk sik to. Ngomong iki kok. Dan tak peluk sik to. Peluk to karo bestine. Piye to? Ya perlu padha karo Dipeluk to. Kalau suara ketemu ngono lho, ndak to? Kok ngono to iki. Mosok anu sarapan tok orang Yawangi harus bukan. Sarapane cek ndang. Iki lho, Ci. Ya sikil sarapan. Ndang oh. Dokter kok nek anu Woi, tak kuwi nek gak dicongno ngene gak Ya, gelem. sayangku, sayangku nya. Ini Mbak Suro. Apa lek besek? Mbak Suro. Wet. Ya yo to. Basura to. Iki lho gowo to gowo. Kok gowo kok tambani kok. Iya. Digolo. Tambah. Jare kowe kurus siji kurang. Tambani sik. Sampun nambah nek. Tambani kok sok gayamu iki lho. Iya. Alah. Sok gayamu kok. Wis ngopi sik yo. Lho, enek. Dan dibapus sik to ben go pantes-pantes. Ini no. Jendang to. Ndang sak adepan iki lho. Cuman beda. Sak adepan ka lho, ngarep sak jendang. Ndang. Tapi gak entuk dongkrong ya, Job. Lah dongkok gak iso to. Tunggu kok. Ngono gak iso. Alah ki engko padut kabeh nek Ndang oh. mangan. Ndang oh. Oke, Bes. Ndang oh. Apa to? Ndang oh, batas sak adepan. Glisot lho. Ben mangan ra sungkan. Ndang. Oh iki.
Ya iso bah. Pokoknya terus tekan kidul. Ndang, nah. Tapi gak iso. Suwi men no. Bingung aku. Aja minggir-minggir ambrol kabeh engko malah. Lah aku ya pegel karo anu bakul dondong. Ya kok iso. Kan delok iki bola-balik lah sampean iku wong dondong men kertas nek alis kok men bola-balik. Nek saya badhe tembas memang tembas nek bisa tembas pesane iki. Protok bajing. Heeh. Ya ijek berapa, Mbak? Mbak. Lah nek bligo ya gede-gede ta Mas. Ya Mbak. Ping telu ya lan nganu iki. Nek muji ya gede ya, Mbak. Jang tong ngeleset apa-apa jang. Ngomong ya kok. Cuma ngono, Bro. Lete tutupe yo kena benet neh Yo, kok. gak apa-apa. Ndang oh. Jangan apa to, Bro. Sing banter lho sadil oleh akeh. Yo, ben kok. Yo malah bundut kabeh biantar wing ora. Keras iki. Ini keras lho. Ini keras. Kon yo. Berdua pantas-pantas golek sarapan ya. Gak seneni wong kok ngono. Apa? Wes iki go contoh to. Lah nyampu kok contone wong-wong lho wis iso kabeh. Ya kok lanjut deh, minta cempret bro. Contoh tok. Nah, ini mulai bar mangan bro. Bar mangan. Iki. Edi iki. Sik. Iki to. Ora kok. Sik ora teko. Ora teko. Ya gua piye kok. Kok Sik. Sampai ora teko. piye to iki wis Sik ngene. nyekirane sik, kejane ngene. Kok iso? Ah, cek ya. Nan. Iki lho. Sik. Cek ya. Cok. Rusot ora ing gua. Rusot wis gue ke kawal. Dan go. Go. Oke, lepok dah tanganmu. Pun kita. Anakku. Ora blok. Sik. Aduh. Cepet aja ngisor pi. Asal diangkat. Angkat kok. Ora kena goblok. Sik kejane. Alah meh. Tak pasang. Gitu. Wis. Piye? Piye? Wis enak. Bu, Wis. Kayak tank mini ya. masuk. Piye iki? Jangan. Sik docok sik. Wis. Udah disemprot nih. Udah mlaku lu. Bentar. Kok galengan tok? Aja nang pari. Aja nang pari, Ben. Lah nyapa kali-kali mau semproti? Loh. Piye to? Ya brambang to. Ndang banter kowe jegura. Iso mateni ne. Kok kene? Iya to. Iso to. Pateni sik. Di Puter. di to iki. Ngutir kuwi. Terus. Nah, kalau tuh sing cilik. Sing putih.
Sik mutih nah. Nah, Pak Teni, mlebu sik. Wis piye? Ceprot itu. Sik banter. Kok galeng kabeh? Hah? Kabeh ngene lho. Sakno nek. Iya toh. Iki apa aku? Gak apa-apa. Tenan ora? Tenan, Tenan ora? tenan. Kondani kok. Bali tenan ora? Iya. Aku karep lho ya. Sik banter loh. Iki banter. Mlakune. Piye to? Ya karo mlaku. Piye lah ono Diratane sing akeh sukete wi lho. Aja dindeng. Kowe iki nyeper banyu nggo apa to mana-mana obate? Terus mlaku aja mandek. Tuh, ya piye lah. Pas Pateni. Minggir sih. Nih, delok aku. Sik. Piye to, guys. Mbok piye? Ini lho, weh. Ora butuh ku. Ojo nesu nanti kandani. Nah jajari aja nesu ya. Tangane ngene. Ses arep mlaku. Ses. Bang iku kuat ora? Lah. Kuat. Karo ngene lho. Ngomong garis ngeset, tapi banter. Ojo. Anu ubah lah, ngepol. Bidal mabruk. Ndang. Tuh, Santi ku gelengane tok. ndang pas kono. Gelengane tok. Ndang pas kono tak terusno. Ndang. Diripne. Mlakune ngene mi. Ses, yok. Iki lho brambange, Bos. Gak wis aman. Enak sekete. Wes pateni. Pateni kok. Wes nih, tak kerjaan aku. Ya kerjaan aku sih, ya. Tak tahu. Ya.
Copot. Ya lah. Piye nek nyopot gak iso iki lho. Nyopot jadi nyopot, cok. Ora iso kadung ngene kelet kosok. Duh. Iki. Iso gak iso. Ya wis, copot sik lah. Piye nek nyopot ki lho. Ya sik cekel kan. Cekel. Wis. Copot. Oke. Wis. Biar juga. Gak. Kan? Wis jangan aja genteran delon. Aku dingklang ya, delon. Delon. Dan yo wis toh. Rambut telek wengsing. Ya, delon. Sik. Wis ora bejal. Yo, aku rong kalen. Ya apa-apa. Apa dia? Apa-apa. Tapi ku putih, guys. Putih lah, Bu. Berambangnya. Seperti ini berambangnya. Wow. Keren. Nggak bes kau buat apa ini? Los kuning dari pai kak. Nah, gimana? Nah, kayak wis mulai semprot. Nah, kesian banter. Kesian banter, Bro. Nah. Cepat banter. Gedekne yo.